Usum muda no arep ngerek cah cah. Apa yang kesel mbah? Alah yo. Wakil kowe bae aku naik kene. Jero krasak. Pulu ekstremat ada sih temat. Anu bae. Kandak ingin berarti iki. Ora popo tindek iki kira. Ora kulit tiga. Maksudnya nek ganti kalau ora ya enggak kok. Wis gak diteres sih, gak ayo lekas ngerek iki wektune wis awan. Ate gemerah kaya ning pasar doan iki. Kaya ngono. Pamit mulih dhisik lur iki cuacane panas lho iki dur kari ngereke iki wong iki akeh iki aku arep mulih iki pas jam setengah loro kira-kira iki sampun.